ngono kok arek ae kaya iku kan. Samuk iku mak. Umak. Oh. Merkulis deh. Kiri baik pas lanting. Ayo kita istri. Merkulis pada api kukuan. Umak. Din lang kamare siyan. Pinutok ng lola dulo. Tahun pertanyaan yuk kill atau penitaan bah sama nak. Ha? Sa. Tau. Tak on dia. Beritai, ini Dere lang.